Mangga. Bunda Win Pondok Gede Pak Narti Cikupa monggo. Selamat datang, monggo. Langsung wis sik. Sor. Sing ngersake mau pinten, Pak? Sing ngersake sinten? Bos Narti bakso ojo Bos lali. Narti bakso ojo lali lho. Sampun dereng. Titip nih. Oh, dereng. Ditunggu nggih. Janjane kowe ning ngendi? Lelagatmu saja kuci wali. Atiku sujud kowe malah gandeng wanita liya. Monggo Bapak Sido Rondo. Ini masih spesial buat keluarga besar streaming nggih. Masikin Jika ada Bapak Surono Polsek Tangen, matur sembah nuwun. Mas Yanda Purnama Kinanti. Doa. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno kaya aku iki. Tenane Mas. Pungkasane sliramu digawe loro. Ora urung saiki ne dadi rondo. Nanging piye kabeh mau wis kabacut. Ibarat kubur bakal dadi sego. Mula gatut ku iki tanpa apa-apa. Ngerti ngono lamaranmu sing gak nampa. Kabeh mau ora perlu diketuni. Janjiku piye aku sago ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodhone. Ora kena prawane tak anteni randane. Ora nyono sampean ngenteni. Ning nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Andung tresno jejodohan selawase. Mas iki Mas Jonda. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno kaya aku iki. Pungkasane sliramu digawe loro. Mbah Rewu ora urung saiki nek kowe rondo. Nanging piye kabeh mau wis kabacut. Ibarat kubur bakal dadi sego.
Widyo laras wasik goyang bareng Seragen dawung-dawung blimbing Yoda Mojokerto Mojomulyo tak keol tak pentil Cesar pokoknya. Mau yo nak request lagu dari yang punya Semar Mulyo loh. Oh iya, nanti bisa dibablas di siap. Bakso bro, Pak Iku gepeng kali terus Ardian Laundry baremu Mas Joda yo spesial Pak Joko Petir Jakarta Selatan langsung dilajengke Loro Asmoro. Juga nanti spesial Mas Semar Mulyo Mas Sis Teteh sing tresno. Tarik Sis. Aja semua bagus tresnaku dikira bakal ayu. Tak gendong kemana-mana Ora suwe gonku bali bisa
Dimas. Nggih, silakan gorengan. Bos gorengan. Bos Oh, gorengan. nggih. Aku ngenteni mergo eling mreng janji-janjimu. Aku bisa nabani loro asmara. Rasa sesarengan kalian Widya Laras. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu Haneng ngono kae kawan-kawan Mbah Rewo di mana-mana. Bosku gorengan Adi iki. Kowe wis nyawer apa urung? Bosku gorengan. Mas Landa mengki kalajengaken tetes sing tresna. Ugi juragane gorengan ngersake lewung pokoke durune dijumenengi kalih Mbak Yuli monggo. Aku ngenteni mergo eling mreng janji-janjimu. Kapan aku bisa nambani loro asmara. Mbak Yuli.
gorengan. Ayo, oh jaluk elek. Kok ngentenono ya? Iya, aku ngenteni Mas. Ngenteni. Wong. Oh, oke, Sabar to siap. ngenteni. Rasa tresna Bosku, bosku, bosku aku bosku. Mayan, mayan. Pokoknya tenang wae, enek bos gorengan. Oke, bos gorengan. Sabtu pandita Keluarga besar Desar G. Tapi lewongan nalikane sepisan ketemu wong ayu godho ati rinten siang dalu oke mas Inarepan jiwa raga undang rasa temetes ing kalbu lermu ya iso katan bisa
Bosku. Bosku. Lanjut apa Mas? Wiso Tresno. Bosku. Ayo Mas. Sabda pandita ratu mones liramu kabeh spesial buat Mas. Spesial buat seluruh keluarga besar live streaming. Bosku gorengan. Oh, siap. Bosku gorengan aja lunga. Bos gorengan. Pungkasane tak trimo
Sembah nuwun nggih Mas. Lali janji nih kalian Bapak Larno. Ayo yuk. Pak Dik kan maring ning kula turene. Matur sembah nuwun. Turene Pak Dar kan maring ning kula. Sakniki napa mangke? Oh mangke. Kon sabar sik aku. Janjane kowe ngendi. Oh ya. Suwun Pak Dik. Studio 1 aman. Monggo Pak, Rondon Desa. Video laras ini. Yen katon mencurang monggo yen besengot. Tambah kaya patut. Kok ora sapiro ngrenoto.
Matur nuwun, Matur sembah nuwun Pak Dar.